dedap tidak prabawane ngaratri sasatara wus manjer kawuryan pan kuciwa memanise manggap Sri Nateng Dalu Sinewaka Sangya Pratasi aglar ning cakrawala winulat ngelangu perantini paksa kebegat saking keng taranggono kang sumiwi waroto tanpa selo cahayu nggih Mas monggo dawuh langgam menapa nyuwun ali-ali nggih Mama pun aturaken kanca-kanca sang kuryang woyo-woyo Mas berarti. Piye? Ule-ule tahu. Angsul-angsul ngono. Angsul-angsul. Oh, tahu. Tahu. Ujon kok ya, Dek ya. Ujon berarti engko senggakane ya kudu aja hae. Lah piye? Tahu. Tahu. Bompake wonge senggakane tahu ya Mas ya. Orang nganggo hae ning tahu. Tahu. Yo prakteke. Lah nggih nek ibarate tahu no aku tahu apa ya, Mas? Nek kowe iki tahu. Tahu napa, Pak? Tahu kemplong. Tahu kempong. Heeh. Tahu kempong ketoknya berduduk nih sore isi nganjerunnya isi angin. Kok angin toh Mas? Daging lho. Ketoknya jebubuk kaya gini nih. Lah ya. Oh iya. Oh roku ini larang lho. Rok kaya ngono larang. Eh ini dinyang 5 juta ndak? 5 juta kaya ngono yang kelewer ini rong atau seket doa itu apa? 5 juta. Rang mang juta. Sa isi nih. Kuyok larangan nih semua.
Tonggoku kono selawe wis nggawa remason karo PPO. Karo Okana. Sampean kok ya mosok selawe Thomas, Mas. Iki mau enek sing ngrasani dulur-dulur saking Suruh Kalang. Piye, Mas? Eva iki kok ketok lemu. Nggih, Pak, pengestunipun menika meteng, Pak. Aja ngono kuwi, Thomas, Mas. Aja mbok omongke. Kandak nombai, nek aku meteng. Nggih, selamat kepada mempelai berdua. Aku ya pengen dongake yo, Mas. Ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, cepat mendapatkan momongan. Enggal-enggal ndang meteng yo, Mbak, kaya aku. Amin. Oh, biasane iki nulari lho, Mas. Ya. Nyanyine. Tutoke. Heeh. Madhep nyanti iki, Mas. Lah, penake adhep nang ndi? Madhep rono nyingkur sing mriki. Lah nggih. Madhep mriko nyingkur sing mriko. Lah terus madhep mriko nyingkur ngantene. Lah nggih. Penake kowe mlumah wae. Mosok ngatang-atang ning kene. Pilihanku meripatiru amri merisulisnya engkang maharani yang takut isi hatiku besok sanono ali-ali matamu ora jan wae aja ngantek luntur. Tahu. Kok nek nang kayu apak bedone? Apa? Gendeng. Oh, gendeng. Gendeng. Apa sak kenapa, Pak? Oh, caping gunung. Oh, nggih. Mas Gareng mengke spesialis caping gunung, agem gulung sak modare nggih, Pak. Nggih. Gulung kok sak modare iki. Lah piye? Ya ora sak modare wong iku ora nek anggarane UGD kok sak modare. Alah ora apa-apa wong larang teko kene. Ya. Perpaduan ya, tahu dan gendeng. Ayo, cah wis ki. Tok Reni, henti. Ngisis. Langgih to, Pak. Kene, Mas. Ya, Dek, alon-alon. Pilihanku. Sampean apa aku? Sampean. Pilihanku meripatiru amriye. Mari sulistia engkang warani intakon isi atiku besoe berasa nono ali ani suwon Deva Karisma. Mas, apa? Dikanti.